to dayaku payungsun kang
Saya udan, saya abot kerincinge ora popo. Semangat pokoknya. Lanjut Mbak Sania. Menika tari Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Iki cewek-cewek janjane rada kecewa. Biasane sing digolek cowok iki rambutnya sing tuwing-tuwing. Lah saiki kudanan iki kepes kabeh. Ya iki jedindil ora apa-apa. Penting tetap ketok seksi loh. Yo, dipun tarike Mas Bambang butone supaya nih Bali. Yo. Rambut
menika tari Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda sampun kapiyarsa. Bilih menika babak selajengipun nggih menika tari Warok GWSM. Sayang pasti dari penonton semuanya pokoknya tetap menjaga kesehatan masing-masing. Ora apa-apa kudanan sedelo, mengko ning omah langsung cepat tolak angin dicampur teh anget karo nonton live streamingnya sing lanang disambi obong-obong congkor wis pokoke sadu. Dan juga acara pada siang hari ini, sore hari ini tentu saja didukung dari sound systemnya dari Ketip Audio Sound System yang pastinya horek sapole. Dan juga dalam rangka Festival Kebon Kliwon yang keempat Pak Jo ya Mas Jo. Moga-moga di tahun ke depan 2 tahun yang datang semoga bisa mengadakan lagi ya. Karena acara ini sudah sangat terkenal dan juga sangat keren di mana-mana. Pak Jo sudah ngerti kalau Kebon Kliwon pasti membuat acara pasti orang nanggung-nanggung, mesti acara ini gede dan juga dapat mendatangkan masa yang sungguh-sungguh banyak ya. Yang mana dari kalangan anak-anak, dewasa, remaja, bahkan orang tua Pak Jo. Pokoknya semuanya ya. Yang intinya kagem nguri-nguri kebudayaan Jawi supaya ora ilang. Iki zamane wis akeh budaya-budaya luar masuk ning Indonesia. Iki warna-warna tontonane, iki ana drama Korea, ana drama Cina ngono kae. Iki Indonesia kudune memperkuat kebudayaan awake dhewe supaya kaula muda lebih mencintai produk dalam negeri ya, contohnya dari kesenian ini Pak Jo. Mas Jo. Ngaturaken dipaduan ingkang tanpa upami datang sedaya khususipun masyarakat ing dusun Kebon Kliwon mriki khususipun dateng sepuh bini sepuh karena taruna-tunas muda yang sampun kerso mempercayai dateng kawula sak kadang kadipun ngaturaken panglipur sonten menika kanthi lancar menggawitan pagi alang satunggal punapa inggo sak paripurna samangke senajan Jawa grimis-grimis tetap semangat untuk adicara sonten menika. Iki Pak Jo wis kepiye carane pokoke kudu dilanjut. Yo Mas yo. Iki wong wis jam 4 barang, iki nek diteruske tak mepet maghrib. Monggo. Iki kok kepiye pinter-pinter iki bote tutupi plastik ya ora apa-apa. Iki bote didalke menika Jan Mas yo. Oh nggih. Iki muga-muga wae dipun paringi terang. Amin. Iki Allah iki bareng-bareng amin ya. Amin. Monggo Pak Jo mungkin bareng-bareng kita berdoa ya. Oke. Meminta semoga acara pada sore hari ini dipun paringi cuaca yang lancar. Monggo bismillah bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Iki soalnya sing nonton orang misko cedak Pak Jo. Iki ono saka Boyolali, saka Demak, saka Semarang, saka Temanggung, mau ono sing saka Jakarta. Terus masih Klaten menika Mas Jo. Saka Klaten ya ono. Wis karena antusias yang luar biasa kanggo ngregengaken acara pada sore hari ini. Festival Kebon Kliwon ingkang kaping sekawan. Nggih. Dan juga kita mengucapkan terima kasih kagem sedaya panitia Pak Jo. Iki wis nyepake werna-werna. Wis direncanake suwe-suwe dina. Muga-muga iki tahun ngarep diacarakno meneh. Pokoke yupainem bakul rambak mboten parem nanggap piyambak. Leres. Ya. Alhamdulillah dipun paringi udan tapi tetap gayeng Pak Jo. Iki mau ra iso bayangke nek sida metu lagune Mister Mendem. Loh iki lakon lemai dadi jeblok kabeh mergo do joget. Iki mau wae dikeki lagu alon iki sing wedok sebelah kene joget kabeh. Alhamdulillah. Ya wis pokoke lali utangi Mbak yo. Aku jan seneng iki kali ketiga Pak Jo pentas ono kene. Kita sowan ping 3 dipun ki wonten lapas seneng pokoke. Papane yo jembar, dekorasine yo apik, istimewa. Oh, iki berharap sesuk ulang tahun GWSM kene iki. Insyaallah Mas Jo. Bisa nemeng ikhtiar Pak Jo. Lan ugi mbok bilih panjenengan semuanya badhe ngersakaken badhe ningali malih kula sarencan menika badhe pentas ngenjang tanggal pinten Pak Jo? Minggu ngecek Mas Jo. Leres sih. 16 November wonten Prajinan Mertoyudan Magelang. Monggo berbondong-bondong wonten ing desa Prajinan Mertoyudan Magelang minggu ngincing.
Insyaallah kepada kaula sakadang ngaturaken panglipur wonten ing masyarakat Perajinan. Ini jadwal saklajengipun mangke menyusul. Nggih, Mbah Yok nggih. Iki alon-alon Mbah Yok menika tetep. Iki sing kendang ora ketok iki kaya bulus wis tutupan plastik. Iya Mas, Mas Bambang gak malah tutupan plastik. Ledok. Iki temenan kok, iki pengalaman pertama pokoknya. Iya. Nah ora apa-apa, aku ora mutung, wis Ora. pokoknya seneng, Tetep asik Mas. tetep seru, tetep asik. Iya. Wis luar biasa. Luar biasa pokoknya. Dan juga Pak Narto, iki GWSM sudah jauh-jauh hari, iki wis rong sasi kepungkur. Pripun? Sampun disuhuni saking dari panitia mriki untuk menghibur. Nggih. Dan memang alhamdulillah kita sangat puas dengan sajian dan apapun itu fasilitas semuanya sudah sangat luar biasa Luar sekali. biasa sekali. Event sebesar ini alhamdulillah kita bisa satu panggung. Kemarin ini panggung digunakan oleh kesenian-kesenian besar juga Ya. yang pernah pentas di sini. Betul. Dan alhamdulillah GWSM juga dipercayai menjadi puncak acara Betul Mas. dalam festival keempat Kebon Kliwon Salaman. Leres. Dan juga kemarin juga ada acara bagi-bagi bibit itu dalam rangka mendukung Green Indonesia, jadi menuju Indonesia hijau. Indonesia Ditambah hijau.